Asal kegatlan. Pahamu cacu. Loh. Wah, untuk iwa sakratku. Cili, lele nih. Excited. Si cili nih. Kena kepati le ya. Calon digoreng iki wis. Calon digoreng wis, goreng ana wae. Wis ayo lumayan lah. Cilik iki semene. Ndek wis semene. Ditol terus. Kuwi diculke bakalan mati ya, Mas. Diblodot ya mesake. Goreng langsung apa diblodot? Langsung ae pit no. Sing liare rusak. Nelak ta. Strike ngono. Mohon dia, Pak. Siapa? Tapi ragum. Telu. Endi? Colke. Semene. Oh, kok sak menyemene, Pak. Sudah dicolke meneh mati ya. Nelah. Wis digoreng aku. Goreng kok goreng iki kering. Masak goreng kursi.